kowe ku nyawa ngono teman aja padha enggak kali lanjut aja padha iling otot ing nyawa layak manungsa lalu lintas panjenengane ngono wae kok lali jane titik yo ding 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 dong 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 ding dong dang dong dang dang dong dang dong dang ding dong dang ding dong dong ding ding dong ding wah yo seneng aku tenan kok titik yo nene tenan kok aku ora lali kok apa lali apa terus tenan kok terus aku rene metu kok terus metu panjenengane ingsun kok tenan wae ingsun metu ini titikne yo bukannya suka bonang yo ngerong dong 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 dah ya ciro lu Soko soko bata Soko soko bata kurang marem aku. Apa? Mares to. Nah, coba. Ki. Saiki mares repot tenan yuk. Yuk. Ci. Ro, lu tatos mares ke seluku badak. Yo. Ci, ro, lu. Sloko badak elo sira yang solo oleh payung moco cincin lolote swawati mateni bocah ore boleh aduwe ciro lu Sluku pada elo yang solo oleh payung moco masan cikulo mati orang opak mateni bocah Cirolu Waranggono Cirolu yuk titik